Tuh, gayo banget selawan kok. Ayo Mas. Gayo apa dulu sih? Ya. Mengangkat selawan. Woi, woi Mas. Mas. Woi. Piye to Mas iki aku malah ditinggal ki? Wah, lah lendongnya nyandi gak? Waduh, carry mesti. Wes, minggir sih kayaknya. Wes. Lah carry bocah. Minggir gini saya telepon. Iya. Eh, telepon iki Pak. Lak tenan toh. Halo Mas. Lah kowe nek ngendi to, Do? Lah aku senek ngomah rek, tak tinggal ngono malahan. Ndak nusul lo gol tempel ban kae. Oh iya iya. Tak teni iki. Ya. Alah, malah lendo ketinggalan iki. Bu. Ayo ternak aku ngetan kowe lah aku ditinggal Mas lho malahan iki. Lah kan motornya tanya nanti toh. Supir mungkin piye toh? Lah mbul Bu, aku kan ngabani kok malah ditinggal iki kepiye karepe. Ya wis ayo nek tak terke. Ayo. Piye to Mas aku tak tinggal ki malahan. Lah wong yo lali lho, Do. Wis kae yo. Pit Mustadrak no. Wah, kae makan, Do. Sorry tak tinggal yo. Lali yo. Wis ora apa-apa Mas, tenang ae lho ya gur cedak. Yo iki sepurane tenan lho, Do. Yo piye? Iya lho Mas. Lah iki war makannya nanti Mas. Wis pokoke nurut dalan iki ora, Do. Ngetan pokoke iki arahe.